Halo Ibu Syariah. Bari ora kelalen kanggo Mimi Sekar, Mimi Sekar. Salame kanggo Mas Cuking lan Nok Helwa sing ana ning Hong Kong njaluk lagu Dalane Gusti. Oh, Dalane Gusti. Dalane Gusti. Sesemane Kang. Heeh, sing Pak Kamis sing duwe pangkalan. Kang kesepuhan ya. Jaluk lagune kecewa. Oh, Kang. Iya. Kang hormati Bapak Panitia. Iya. Uga kabeh para pemuda Desa Bak ini, Bong. Desa Bakung. Desa Bakung. Iya, Bakung. Diputer lagune Dalane Gusti. Iya. Oh. Ayo, ayo. Salam yang kanggo Bapak Bimo, Bapak Ida, matur kesih. Kanggo Bos Jayus. Kanggo Bunda Suster Hani, Singapura. Bos Jayus Bapak Ade Anggono Aneta Bunda Inova Yuk Bob Anggono Mimi Sekar Anggono Aneta Bunda Inova Anggono Bos Jayus Anggono Bato Loro Kanggo Dede Risti Salame kanggo Kang Jayus Kang Jayus Bos GTM Orang kelan kanggo Bos Nadia Kanggo Mamaya Nadia Mimi Rival Kanggo Papai Bimo Papai Bimo Kanggo Papai Rival Papai Jiga Papai Jiga Anak Agus Saleh Bos Jayus sing duwe jenenge Bapak Rahab sing duwe Halo Bapak Caridi Bapak Caridi Mimi Sekar Kang Bapak Suasa Bapak Dul Ana Panitia Tuh Asik Pemuda Gempol Pemuda Gempol Pemuda Gempol Pemuda Gempol Siwasa Bapak Dirgana Ketua Panitia Kamu tegur korea Kasih kasih kasih
bapak Bimo, uga bapak Jingga. Ambo bapak kami sekar kang cuking sing dia lagi. Ambo bos murai kena dia. Uga ayu sudah ayu balik. Ambo bude ambo tujuh sore. Tujuh sore mirip bau si kecil. Tujuh sore ya. Ameta tujuh sore. Tujuh sore. Ambo dong leh mangai. Bok Kang Jayus, bos CDE, mantan tuan rumah. Aku tunjuk Korea.